Katekno jaman saiki wong sak bumi popodo lali marang Gusti Kang Maha Suci pakepluk teko ramari-mari. Kasunyatan yakti ten bebayani mulo ayu ten prayitno ten ilingo marang Gusti. Dik, kawin sama Edang. Ana apa itu? Sumbrana. Ana apa iki? Sampean, seiso delok ana wedang, ha? Apa ora ngerti deloke iki? Gula kopi entek, Mas. Yo wis, ndak usah nangis ngono. Wis, ndak usah nangis. Iki kare metu ae tuku. Mbok pengen aku guyona. Hah? Mbok pikir aku goyona? Aku pirang-pirang diono iki dadanya kepeces. Beras entek, sembarangan entek, Mas. Lah, duit sing wingi tak kei nandi? Ya wis entek wingi, Mas, Mas. Gawe mangan iku. Peces mek pira ditakokno. Mbok bojone iki lho takonono. Apa, Dek, sing kurang? Ngono lho, Mas. Yo wis. Tak pikiringku kena wedang anget dik dan yang selimur ketemu gak gak ya Dewi terus ya apa mas, yang ini tok serba kekurangan terus yang sabar deh, syukuri yae disyukuri cara pemaneh mas aku iki wes sabar pol
Tapi nek jenenge kebutuhan, mosok iso ditunda, ha? Aku saiki kluwe. Jajan golek apa ngono? Ngetuwa ge. Yo sing sabar, Dit. Menawa engko oleh rezeki, iki pangane. Sabar, sabar, sabar. Aku ndak betah Mas nang ngene to. Wes, ndak metu aku no. Aku ndak selak mati aku nang ngene. Apa-apaan iki? Setala. Dadi ndak ono ajine aku ning awakmu, Dik. Iya, iya. Aku ngerti. Aku iki sik mikir. Wis meneng apa jare wong lanang? Sampai kapan mikir, Mas? Nek ndak ono usaha, ha? Wis meneng. Saiki ono corona, aku iki gak iso kerja, ning ngendi-endi padha tutup. Ngerti yo, njajal. Sampeyan yo kudu iso ngerteni aku pisan, Mas. Beras nganti entek ngono iku. Mbok kerja liyane ta? Apa golesan pecis? Jadi bantah, jadi karepe dhewe kon iki. Nek ngene terus, kon tak tinggal budal ya. Poli. Budal, budal. Bantah syukur gak mencodotmu. Popo-popo witoto. Di katur sing apik, dirembug sing apik. Kon ngene. Ya. Dadi wong wadon kudu ngerti kadane wong lanang. Wong jaman kaya saiki ya aja ngimbangi padha kakune. Mboten ngoten, Pak. Mas niku lho. Wis salah, menengo kon ku wis. Arek loro iki. Wis, nek padha engko iki. Bapak ini ben uripe ya soro. Napa yang ini iki? Yo kudu nando. Kudu maco. Terus panen. Ngono yo ora mesti rek kon asile. Saiki kabeh wis padha dimawis, kabeh ana. Apa sing ndono jaman saiki? Cuma manungsa ne sing kurang bersyukur maksudku iku. Ngono ya. Kok ngene iki? Mana sampai dibuat? Penuh nih kemana ya. Jaman saiki sajane padha karo jaman biyen. Mung rek jaman saiki iku arane corona. Rek biyen pageblok. Ten yo ono sing nggare gak padha. Rek wong biyen ono masalah pageblok tenang ngadepi. Gak kaya wong saiki gupuan bangkale. Lah iya nduk, Le. Nggih. Wong biyen iku niate kenceng-kenceng. Apa-apa ku diitung, dipikir, ora gusak-rusuk. Dadi yo atine ayem uripe ayem. Ngono ya. Biyen mbahmu tau kaya pengucap dulu pesan. Nyai kawah, kaki kawah, kakang kawah, adi ari-ari, ibu bumi, bopo angkoso, awakmu ning ngarep, aku ning mburi.
selamat, selamat. Kasaning ingsun kasuning pangeran ono iku le nduk dungone wong biyen ya wis ngono ya ndasa puri-purian ndasa tukar-tukaran ben uremu podo ana unen-unen nek kok kopot benange lawe aja abot pangeran cenggawe ya siku kok sing dadi cekelamu ben kowe kenduk nek tole iki uremu ben tenang ben ayem kan ya. Nonton bola nonton Pak. Ya yes, ngono nduk. Iko JPN buntel langsung tak gawa ning njaba kono ya nak. Undi Pak. Iko lho, padha nang Pak. Woi iki Pak. Kok anggotane. Yes, pangan, Bek. Ojo mung ya. Nyambure. Ayo.